iki gak roh to piye to? Nyawa. Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun Urung keramikan. Tak keramik bojomu. iso bojoku mbok keramik tak. Omahe. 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 Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Njaluk bayaran sugih yo. Jere sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. sugih. Lah sugih umpama Mas. Ora. Dalem-dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. anak, Jan. Upama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita ngitung kok bayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, terokno. Terokno ngene. Nyanyi tak aku tak bagian. Janji Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. sik. Baleni. Aku kok Citrak strati saksene lintang lintang lagi lho lintang lintang ora tok nggo. ing wayah wengi Tak menenge. Terus. Nah, Oh, Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali, Mas. Alhamdulillah. Seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan iku suatu kebahagiaan saking kula. Wah. Anjil. Terakhir kita bertemu ono ing Laladan Sekaran, Nggih. kita bertemu lagi Nggih. dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. Telulas toh. Telulas. Telulas Bojonegoro. Iya. Yo aku efisiensi anggaran ndak Nggih, masalah. mboten masalah. Heeh. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Sing baku niku, Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih Betul. to Mas nggih. Leres. Nggih. Mas. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan. Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Heeh. Mboten masalah sapa ngerti sok mben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Inggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Amin. Heeh. Kula ki bangga lho kalih sampean niku. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk iso berkibar dhuwur tenan niku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar niki mboten saged napa-napa. Leres Mas, Nggih. leres saestu. Sementing niku Iya. awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acaranya apa Mas? Bersih desa utawi nyadranan Mas Dodo. Nyadranan to bersih desa teng desa Gempol. Gempol. Istimewa luar biasa hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten wau Pak Pamuji. Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Halo, halo. Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji ya wonge putih. Pak Pamuji niku nggih. Nggih, putih gagah ngangge blangkon. Nek mlaku ngeten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Hobine Pak Pamuji napa Mas Pak Dodo? Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hmm? Hobine iku menek gunung. Weh, muncak. Muncak. Pecinta alam. Nggih. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani Glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino Semangate. muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat luar biasa. Nyawijeke sing beda pendapat Nggih. disawijine dadi siji. Nggih, lek mboten gara-gara Pak Pamuji, wah
Kula mboten enten sing ngurusi teng lebet mriku. Betul. Matur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yayine. Amanah. Hebat Juga hebat. tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa, Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan tapi kalau tidak ada andil dari beliau Nggih. awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten apa-napa awake dhewe. Tapi estu niku. susahe kula nek panggih kalih sing masake repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodok? Mesti angger ketemu njaluk foto. Oh. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, nyampur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodok? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Gempol. Ujubipun nggih menika bersih desa. Bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking suker sakite. Amin. Cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodok? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh dagelannya dua. Dua. Dagelan ki ditimbali mriki kon dagel carane ya omong. Dagel carane omong. Lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora susah dibayari. Mboten usah bayaran nggih. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nrima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis omong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Salah. Kok malah wedangku mbok iling. Kok malah ngudut pireng iki koclok to piye Anu, iki? niki kula ndamelke jenengan. Damelke kok diunjuk lho. Lah lali ya. Iso malah ngerokok. Salah ya aku ora dijak omong. Luwih dudu janganan, Mas. Ya apa? Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe? Aku Dik nganggo rokok berang. Lah kuwi cacah dikeki yo. Cacahe dhewe kemijir entrae kok. Lah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Kene lho ngomong ngono lho. Ngomong. Rene aja ning kono. Kowe ning kono diantem cempala dalange entek lho kowe iki. Ono. Omong. Ndang ngomong. Omong apa? Lho kok omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndongakno kok nanggap aku nanggap kiai Nododo kok. Dagelan kok ndongakno. Pikirane mulai owah. Ngapuntene Mas, budal mang kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet. Doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Dah, Semua makhluk itu wenang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Ket wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho. Acarane apa ya ora mok sebutne. Lho. Kok teko ndi-ndi? lha iki mau wis tak dongakno bersih desa. Ndi? Lho, bersih Iya, desa toh. Gempol wis disebutkan Mas Wis tak Dodo. sebutno Wis kowe. didongakne. Desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Lah ya wis tak sebutno tak dongakno. Lah ya wis to berarti aku gak usah. Iya toh. Ya bar aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Maringi apa? Mungkin ora patek ndi popo Lah kowe ditimbali rene karo panitia terus kowe ki ape piye? Sangumu apa kok omah? Aku jak foto tok wong iki tanggapane foto kok. Jero ngono. Kok iso foto piye to, Cluk? Lho, lah piye lho? Ya foto tapi ki ya menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku ki lho sapa? Aku bendina menghibur. Ngenten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe ki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya nyapa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Apa biaya? Ini loh, ya Mas Dodo. Piye? Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Nah. Komet iki lho, uruno rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho kowe? Sing tak nggo urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe. Paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho, Mas? Lah nek ngono iso. Koclok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu iki Mesti Pak Kades iki piye ben ketok mekan lho. dipasang anu dop nggih, Pak. Kades kok dipasang dop iki koclok to Jare piye? men ketok mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Oh. Piye-piye? Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan.
Ya usus 12 jari ngono kuwi lho, Dok. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kowe kok nuwesu to? Lah piye wong diomong ki angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Yes ngono kae. Umum. Uruna rembug ngono lho Mas Komet. Lah. Kowe iki sing ngejak ki nek gak gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho Mas. Nah. Nggih Mas nggih. Wong diseragami padha ikete ya padha. Ah, Sing dijak sapa? awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak. Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko macak ngene kaya wis apik. Ya ora? Ya kudune kowe sen. Kowe macak apa to? Ndasmu kok merekok. Ndasmu dhewe kuwi. Wong sandangane padha ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Dok. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Kok akeh Mas Dodo? Kathah kula. Bu Kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Jek nyuwrat terus aku. Kayak mau Bu Kades terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo pengen ngono lho Mas. Seneng. Iki mau alhamdulillah pun keturutan. Lah keng napa to Bu gak pengen kalih Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo plek ngono kuwi awake ya lemu ngono. Lah akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedete Bu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo sabar. Kono lho ndang ngomong kono lho Ngomong karo ngono lho. warga kene iki mben piye, Pak. Dinteni kok. Heeh. Ngono kuwi jenengan gak menghormati to, Mas. Gak menghormati belas. Saru to. Saru. Pan papane iku lho kudu dipasne. Empan papan ya toh. Iya, Aku madhep karo sapa, aku Nggih. posisine ning ndi. Nggih. Wong Jawa iku kudu Jawani, leres. Jiwa Jawa kang kajawi. Leres jenengan lan ketikan. Ngono lho. Jenengan iki ketinggalan jek enom, tapi kasepuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang niku ngudal piwulan. Lah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu Yo. dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Cocok Ngene lho. kok. Gitu. Enom tapi Kon kerasan. jiwanya tua. Mm-mm. Iki ketoke tuwek, tapi jiwane jiwa kocluk. Oh. Ketoke tuwene dipangan codot ya. Mas? Codot ki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku iso goblok iki piye. Lah, Aku kowe- ya ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Lho, Kowe sila. menengo kabeh, aku ki kei kesempatan ngono lho. Yo yo. Ya, ya. Durung pra Ya, ilmu wis. panggung ra duwe. Yo yo. Tak suwek iraiku. Suwai raimu. Wani. Lho. Wis Piye Mas, to iki? wis aja tukaran, aja tukaran. Wis Dang ben menyampaikan Mas. Nek nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. Terus rong dina ki mataku ngene. Iya. Moto kaya moto mentrok. Delok entah brek nyewandang apa ya pantes to ngono. Alah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi klambine apa terpal to piye to? Rupane biru. Kambine biru kok ndok asin. Lah iya. Taplak kok. Ini kaya korden. Alah. Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti wong-wong. Duh. Sik sakmene mbane kok Kok dono sakmono ndi bane kok wong. dadak tekon. Sehat ya bapak ibu ki? Alhamdulillah. Gila. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Komet nggih. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga ingkang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G, E, M, P, O, L. Gempol. Iso kowe ngene kuwi. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Wong Piye aku to? Artekno to wis mbok omong. kowe melok bayar, kowe melok bayar. Lah. Nandok rono aku malah gudiken kok. Nandok rono. Oh, alah foto. Gempol. G. Ge. Apa to kok melu Karena aku tau tak udal kok LK ya ora apa-apa. Aku ben ketok sepel karo kowe no. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempol. Gempol. D. G. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Amin.
Kowe iki iso ya ampun kowe iki lho piye to? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Wis sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Ya awas sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. kaya mentok enom. Mentok enek mentok enom barang lho. Mentok cek cilik kae ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Arek aku to. Aku sing gawe. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Batur aku mang aku. Kok tak tumbas oplem. Kae lho kancamu ya dalange kae kok. Aku ora duwe kanca ning kene ra apa-apa. Niku M. temenange tak anu dhewe. Kene Mas. M. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya apa kowe dek iso? Menang. M. G. Peno bar M gempol Gendasmu glundung. P. G M P P. P pental. Pentol untumu. P. Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ini gak didoni ora malah ganggu ya. Didoni pas apa Mas? Pas moto ya, Pak. Oh, karep ora kuwi kok. Lha apa? Liyane moto. Niku P, C. Enek C ya. Gempol iki. Apa tak sesatno gitu. Kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk gempol. Gempal luar biasa. Ngono. Ya. Kurang siji no. Kurang siji terakhir L. L mboten ngertos. Orang ngerti no. L sing ngene. Ya iya, artine L ki apa? L iki hurufe ngene bener. Ya. Mesti artine apa L? Huruf sing terakhir L. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ya Allah aku gumun lho, Met. Aku dhewe ya gumun karo awakku, Dok. Aku sesuk karo kowe wedi lho. Utang kowe iki. Ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngartekno siji-siji lho aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi, Mas? Gempol kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempol niku lek kula artekne niku gematine pol. Wah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. Berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji Gemati gemati kabeh. Bu, ibu-ibu PKK gemati. Gemati. Gemati to? Nek gemati kok kopine gaweno kur loro. Piye? Nek gemati kok kopine? Gur loro. Lho. Kamangka aku nggawa wong papat lho, Mas. Yo ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu Ya ta? Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil ki wis tak sediani dhewe. Kompor yang nggawa dhewe. Bubuk aku nggawa dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jane? Oh iso teko ndi-ndi lho. Jagani. Pokoke sedaya masyarakat kula dongake muga-muga sugih. Amin. Lah Allah. Singkat ngono tok, jare kon urung donga. Iya. Ngono. Dongamu apa? Muga-muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah, ya sugih kabeh. Amin, nek kuwi amin. Lho lah iya. Bener ning kuwi kurang bener. Piye kuwi? Wong sugih ki apik, Mas. Heeh. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor, saliman dulu. Sak nomor, udu togel. Wah, padha ra masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Heeh. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya panggah sugih kuwi penting. Nah aku karo Mas Dodo pinter. Pinter, kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya penak sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Wong Lah kenapa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah nek sugih, Ya sugih ora mesti digoleki wong akeh. ora digoleki ra masalah wis sugih kok. Lho.
Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit. Iki ilmune nek ora mumpuni pinter, akhirnya ditanggap wong. Ora iso ndalang nek gak pinter, Mas. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang apik kaya apa? Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Sapa sing ngape nanggap? Cah dadu kuwi urunan. Gak mungkin. Dadu nuthuk cengelmu. Ora sak emosi Mas, kowe ratuk. Bantah-bantahan karo aku ratuk, Truk. Lho. Kapane kok ratuk? Wis bener dhewe omonganmu. Bener to sugih penting. Mas, kowe sugih sondol langis, nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Apusono. Sedina ping 3 ora masalah. Lho kok engkek men kowe? Lho wong diapusi wong panggah sugih kok. Iya ra, pikir ya. Kok sombong men to Mas Dodo? Lho sombong no. Wong diapusono wong sugih kok saiki diapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak omong halus ya halus. Halus, Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso, wis kadung. Oh iya ngene lho Mas. Ojo peduli. Ora. Ngene lho Mas. Saiki Aku tak tetep takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh lho. Ya ero ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuk. Kowe ndek anak apa ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Ketok isu enek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nak pinter mah tak kaplok ya to anakku. Ya Kowe apa? ketoke ndasmu melantar kowe. Jenengan nek nyuwun sewu, jenengan sekolah ki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititip ning sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter, Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi ra anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu nganti ora pinter, sing penting ben padha kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak tokno sisan. Duh. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ra. Bayangno to, wong sugih ki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah hula hulu ngene terus piye? Ora apa-apa. Penting ra ya sugih ta. Piye to iki? Bocah ki kok nemen to? Nemen ketoke pisan. Mas kowe ngerti unen-unen apa ora? Oh, unan-unan apa? Hah? Unan-unan apa? Peribahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Kaya apa? Lah kowe teko gempol nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe ape takok sapa? Shaolin? Solin ngepruk kowe wi. Teko Cina. Ya omongane nyolot iki suwe-suwe cah iki. Ora nyolot piye aku berdasarkan logika. Wani maju kowe. Sapa sing mani? Iki tak buka ning kene, Mas. Ha, pripun? Ini gak gara-gara aku kowe ra teko kene lho, Mas. Maksudnya apa? Kowe rene goncek sapa? Lah kowe lali ya? Lali piye? Aku ngoncek sapa? Goncek aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene kowe ro. Duh. Ya paling gak kowe aja nyolot omonganmu to, Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih dinuruti mundi. iki. Terima kasih mundi. Makasih. Dulu. Lho, iki ngajak gelut ki. Ngejak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane ki halus nek terima kasih. Lho ngaku nunut yo bensin ya lho. Piro? 50. 50 iki badakan apa kuwi? Kuwi lho pikiranmu tok ndi to, Mas? Sesuk tuku dhewe. Tuku apa? Mobil. Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak roh to piye to? Nyawa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu. Kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi men pinter. Iso. Alah ngono ki ta. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Ya. Nek umpama aku sugih, tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso. Bojoku mbok keramik tak. Omahe. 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 Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Bojoku ora sambut. Manfaate akeh to. Apa kuwi? Kaya Cok? dalu ki, acara nang kene. Wayangan. Kok ketoke kurang, tak sumbang. Dana ning desa Gempol mbok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih kok. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Diri sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. Lah sugih umpama Mas. Ora. Umpama. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digugu, Mas. ya Heeh. upama. Wedi. Lah nek wis sugih nyapa rene kok. Lah piye ra okang-okang noma kok ya. Ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji ingkang pundi piyayine? Duka? Duh. Wonge piye? Eh? Wonge gagah.
Gagah. Gede dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Mbok kowe iki mbok ya iso rada merodo karo bapak Lah kowe iki Ya lamis. paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok terus kuning gede dhuwur. Lah wong ireng kok. Ngene kuning gede dhuwur iki lho. Wong ora apal engko sing ndi to ngono. Pamuji apa saiki perawatan? Yo sik putih. Ya nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Apane? Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat pokoknya. Ngaten nggih? Nggih. Eh. Iki patut dicontoh saestu. Leres, Marang leres. desa liyane. Heeh. Ngeten niki nggih nguri-nguri kabudayan, nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedok-wedok, iki desa sing becik sing apik. Kok- Bakal maju desa iki. Kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok Wong wedok bakal maju. maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Hmm. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam. Kaya panitia. Panitia kompak kabeh. Kompak. Ibu-ibu PKK seragam kompak. Betul. Wong iki nek ngomong secara teori ya ngono lho to. Omongi secara survei. Wong wedok ketok rukun ki ning jabone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mata. Jerone kaya ngene. Tak kandhane kae imitasi. Ini cedak ya. Ya ye, aku dengi kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok ndelok-ndelok tok terus foto lho. Kuwi wong wedok, ning wong lanang ki lho wong sembodo. Sembodone Wong piye? sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau nggo ngarep, nggo nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho to. Ciri sapa? Lha kuwi kok ora ndelok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lho wong wedok sing ngurusi keluargane sak menembane lho Mas. Malah ngentekno apa-apa lho. Ngentekno piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh ki wong wedok. Wong lanang kowe tuman skincarean. Ora elek ya ireng-ireng keling-keling ngono ki. Ngeten iki lho Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincarean yo kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya Mbek seorang cantik. istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, buwuh, becek nek kae masak mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, Acan nang omah kumpul bojone gak dawul-dawul kaya wewe gombel. Ana Pak wis mangan borong karo ngopo. Kuwi wong wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare? kok Enek murah? 85 wis putih. Skincare apa? Paragon dulu. cewepet Wajahnya putih. putih. Paragone cat celuk. Ora masalah penting putih. Bojo mbok cat. Iya. Kuwi bojo apa tembok sekolahan? Karek aku sing dibojo aku kok bingung. Tetapi nak wong wedok sing nyukano to Mas, ngladeni wong lanang. Ya, lho. kowe Wong ra- lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan. Sing ngladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawekno wong wedok. Sapa nek ora wong wedok? Kuwi ra umume. Ya. Aku gak tau diladeni. Lho. Iki. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe, sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasangno sisan, engko nak tak pasang kebledosan ngono jere. Ya Apa bener nak wong to. lanang ki ra iso kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru tiyer ongko. Lah nek masang LPG dipasangne wong wedok apa ra isin sampean? Lho, ya ora jane. Lho. Kok ya rajane iki terus Lho piye? dienggo masak sing nganggo masak ya wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah ya justru nak wong wedok-wedok ngarep iki kadang-kadang malah ganggu fokus, Mas. Lho kok ganggu Iso fokus ganggu piye? fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Heeh. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemiki sisan. Aku tahu toleh. Kene main lagune enak bokong semak kono melok njoget anake masak. Anake kenapa? Anake bingung. Anak golek aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi engko yo Kowe ngono ki ndang ngambil tindakan. Ambil tindakan. tindakan cek kekno anake. tak cekel tek urung sampai tak kena aku remuk. Keroyok masar. Ora apa-apa no apik kok. Ayo nyanyi-nyanyi. Ora. Enten tembang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Ngeten. Dodo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku Golek seniman
pinter lan beriman contone kaya aku. Aku lemu. Ora usah cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu. Lu nyanyi dintai iki lho. Lah wong kiri nyanyi berusaha menghibur kok mbok Iya, entai iya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono ora Lagune siaran. Oh iya. Aku lemu guyang guyu yen disawang pantese dipek mantu komet kuru guyang guyu yen disawang rupane kaya kalau banter kok. Kalau Dudu aku lho, dudu Mas Dodok lho, dudu aku ora lho Mas. Tenang, menang. Kalau banter dhewe. Mas ini ta. Mas. Oke. Asu kok oke piye? Kanggo roke tok lho. Cakei. Tak kira kowe wani ape dadan. Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas iki justru meringankan pekerjaanku. Kok iso meringankan? Asu ra omong lho to. Lah terus piye? Lah ora omong lho kowe ndak gelo dhewe. Karo Mas Akbar ya, aku tak Iya. ger. Tenan? Iya. Ngantek kawit ngantek bar ngono terus lho ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya, dicekel omongane lho Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya Mas. Seneng. Wis ndagel ning kene menghibur ning kene. Heeh. Seneng. Seneng. Mulih jek nggawa open-openan. Ngono ya Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Su. Kok malah HP kuwine ya? Plaki. Plaki. Jenenge sapa Mas? Plaki. Kurang apik. Lah napa? Utun. Ya. Eh? Utun. Utun. Sini utun. Kok lagi tumono gitu lho. Asu aja dulu putut. Asu apik iki kok. Niki sindene cek wake lho Mas. Lah iya no. Ah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng Apa? to? Ndereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisu. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapiro tewane? Kuwi jeneng desa. Ki jeneng desa kok sak pira dawane? Oh alah. Kedung Dawa ki dekat sini. Dekat Nggih, sini. celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, cocok. Kuwete yo. Cah wedok nek hobine berenang iki piye? Mas Komet. Piye, Met? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho awak mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kalih Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Kuwi piye? mriko. Werdine piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye, Piye, Met? piye? Malah repot nih wong. Lho, Kuwi apik Mas. ngasilno duit lho Mas. Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora hebat. gengsi ya. Ora Lah, gengsi. tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, Heh? esuk iso mreteli. Pritil. Mretel ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Nggih, nggih. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Mek, Cah wedok mancing? kok hobine mancing iki piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Ah. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek-lerek. Geser nglerek. Selamat malam, Mbak.
Selamat malam Mas Dodo. Loh, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Loh, wedok sih dia iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Angel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger Dasmo. Power Ranger Dasmo. Ranger. Pak. Heeh. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ora krungu pegel, mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dino budek kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Wes sing metu gerabap tok. Mbak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok so telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih, nggih. Piye. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora Iya. apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki piye to? Ora apa-apa lho. Oh, ora. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Loh, tidak semua maling itu kejahatan loh. Lho, maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi, dimaling didumno para fakir miskin, kuwi yo ora apa-apa. Kados jeung Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Ranger kok. Ranger. Maling apa? Lerek. Lerek. Met kulite moning, Met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Tuh, Kuwi nak kuwi. kopine gak sitorono, gak sitorene api wi. Lah terus piye? Yo keselek to blok goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Bir kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobine apa, Bir? Hobinya saya senengane godo dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi arteno apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi. Lah karek lek iki lho piye kok. Kok lee piye to Mas Akbar, lee piye to kowe iki? Lah nek aku lho wong tuwa ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Iya. Siapa sini? Birgita. Birgita Ayu. Iki omongane glwadar tekan ndi? Dudra kon titi. Pancene Mbak Bir kita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine gue dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Mbak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko Iya. gak apa-apa. Lah kok Joko to, Mas? Joko, Wong Joko. warga masyarakat Gempol yo ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tahu kambon wong wedok. Kok sopret piye to, Mas? Sopret ngentahi Wong lho. KTP-ne yo Wong kambon nek orang tanda iki apa mbetine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. berbincang-bincang. Yo no sedulurane sih akeh. Iya ya, beser. Geser. Geser. Makasih. Makasih Dik Birgita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Aja cedak-cedak to. Yovika. Sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Oh. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot Ngawi. iki. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora Nek iki? mau nggodani dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye, piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Tut Eh? yo. Alah tuh. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? apa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Loh, Ya terus yo kutut. Kutut to? Iya. Nah, tak kira kutut. Mulek kae. An kan yo kutut. Kutut to? Iya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijek siji Ujek tingkir sing lho kabeh ditekoni wi. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan-sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis kadane ngono piye to? Ngono Kuwi piye? tetep guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho Ya. Kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. Ngece. Ngenyek. Wih, lu cek. Sayang. Wis Maya. nesu to. Maya kuwi lho. Wih, lu jeng dak. Domongi. Wih, Lah. gak boleh Lho. gitu nanti kotos ya.
Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis mayang ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek. Gak wis aku iki to. Iya ya. Kenapa, Mat? Open-openane gampang. Nek Birgita yo pika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. dinggo apa? Balang iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, Ben Adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Sejeng. Ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye? Bersin. Oh, bersih. Kuwi jenenge wong Sumen. Bersin. Namanya siapa sayang? Ih, kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger lho. Ya, pidato mau ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledol biasmu. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa, sayang? Nek nyeluk sing halus. Nggih, hobinya apa, sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirat Brambang. Apa Mat Jiri? Apa Jiri? Apa Jiri? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat Brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komet? Sirat nang rai tadi. Sing ngeroyok sapa kene Ya rata? dijelasno to. Nggih. Niku Brambange piyambak napa? Apa maling? sinten? Brambange wong gempol to. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung dawang mriki. Nggih. Oh, nggih, pun Takoki nuwun. takoki wis di pacar po. Nah, wek tekoni lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gadah pacar napa dereng? Sampun gadah pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we. Toto kromo lho. Sampun gadah pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Weh ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng? Takbir kita. Oh, Ayo, nggih. ayo jumeneng ya, Yuk. Pak. Ayo, sepati cah. Yo. Hey. Oke. Ayo, Bra. Selamat malam Mbak Birgita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot is ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kalau sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, Sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, Ini enggak. iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngopo tok kok suwe-suwe? Sama ini ngopo toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sopo? Lah ya aku sapa ya? Bisa iki. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah, Cek Birgita ya awang. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Birgita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan?
payuku yo karo ki ya. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Kok aku? Kok Dik Bir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kau apa salahnya to, Lho Mas? paling gak Lah, iya. mengucapkan popi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Kakek sing niru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi apa mulai? Menghibur. Ya iya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Yes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagani nak omah. Yo. Loh, tontonan aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dik Bir kita. Muah. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? umpama aku ra duwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok goleki sing kono. Umpama aku orang duwe pacar. Heeh, aku siap jadi pacar. Ya. Akbar. Loh lah, geblak. Sampai goblak. Gladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Bola jan. Kesana. bedino ya delok lho, wis. Kesana sing kendang lho, Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Kuk. Lho wis saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Nggih. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean, ya toh? Ya. Tak tekoni iki. Iya ya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku orang duwe asu. Bener toh? Mau kowe coba. Ngene to. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu, wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Ora Komet. usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Lah Aku terus? siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho aku kok bayar. kene asu. Komet jadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuh aku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus enggak? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Ah, dirayu sekno, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, Ngono no. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet deh. Kok langsung nembang. Puncet. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampean kok mau sing lagune cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene ya. Oke, siap. Berjiwa lho bir, kudu berjiwa lho. Iya. Lu cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing Oh, ya. iya. Wah. Tangan aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Pas ayo. aku suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Pak. Ora tok keliru. Apa, Cel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Ah,
Oh, Ora enek. Enek iki Ilate ngapa? pelet-pelet. Ora gelem aku medhun lho. Ya. Aku medhun. Mbak Brigita sih, ya, Mbak Brigita. cintaku hanya kamu. Ah, Ilate. Ilate. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Enak apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. coba iki pesindan Ya, harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari Mbak Bir. Sinta. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama Toh, pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh, Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sowo. Ulo Lah. sowo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, Ngono betul. kuwi. Eh, dicoba. Satu-satu. Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Cinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Bentur. Menti zoom, ayo, siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, samene. Mengisor. Lah. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Bawa ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis lah rong ilat. Iya, terus. Larek. Erek. Ayo, Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Api wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni, Wilodo. Oh, iya. Ayo. Ya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Betul. Kuwi apa? Pokoke ini, sapi Mas? bengah. Apa ini, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karena kok usah ngel men to. Model koyong Gilane piye sampean bayangane elek mari kok. koyong lilir. Wah, Geser. Geser. Mbak Esti. Besti. pakai mic sayang ya. Pakai mic, Mbak Mat, Esti. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan. Totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya? Oh, siap iya. siji loro telu. Sik, tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yuk. Cintaku hanya kamu. Aduh. Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes, merah. wes. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Api apa enggak api? Silane 85 iki. Kancaku ya. Kancaku kok modelnya ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger. Ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Tiga. Dijitas, Mas. Di biji, Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyamuk aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Wes. Hop. Mas kan kamu tulungan. Ayo bar saiki Lah nyapa? aku wis milih. Kok iso milih lho. Pasti wis cair lho. Saking cairnya metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro e. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki Semua, jenenge semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wong. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Mbak Yafika ya, Mbak Yafika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa Wah, dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap iya. ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilate ndi ilate? Dilate. wis. Ilahnya Piye, apa? Met? Wis gak wis. Ya, ilahnya apa kuwi sih Wis, ile? Piye? Ya apa? Gak tak benakno selang.
Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir iki Terakhir, kasih duwe. Ayo, ayo. Sampean ya kudu Iki adil. sing ngetes iki. Kowe dhewe ngetes. iki. Dites Mas. Ayo. Walah kok ya melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi kok. Punjer. Tapi carane aku mbok diwarai. Warana. Warana, Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta? Iki larase Semarangan. Sakmene Larase dhuwur Semarangan. sakmene iki gampang keturan. Ngono lho. Kayani. Ngono tak kuat. Balani nabaine. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Dok. Jegane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nebang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita los. ning, tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oke. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam no Dalang. harus no wajib no. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol. Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang. Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih, wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. boten, ada. boten. Hah? Kanguru. Kang Run ladung kowe. Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh. Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janjinya Ya. ta? Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Ya, ya, no. Loro ati 2. Ya, Iki ya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih. Surhat. Kisah sampean nggih. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange ya. Dalange atase C6 ya Loh, mantuk-mantuk ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti aja. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Yo. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Anggelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo ya? Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane kok malah gelani ati satu wis ra bisa ditambani
Raga tansah sumanding Pangajaku mengajak rinalani Berkadani raga larani hati Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Lorowati 2. Nggih, nah nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Sinten? Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeko Mbak. Yuk spot itu. Yo. Oi. Hey. Yo. Hey. Kumandang suarane. Suarane. Hey. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Mbak Renjel, saya Alhamdulillah. toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat, betul Waras? sehat, toh. Waras? Sehat dan waras. Oh, sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya, Mas Dodok selamat Ya Allah, malam. Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras, saya biasanya ndak waras, ki kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya, Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti harus genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Ning ora Sehat kabeh waras. ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet, iya. Piro? Duh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, Loh, berarti kowe seneng dilekno ora ora ndak waras. kok ndak sama seneng ngene iki. Kapan? Duh. Kowe ki lho dilekno Sampeyan ora ki waras. lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jajane. waras akeh sehat. Tahu ngerti? Udik kici turut dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ndak tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho yo ora tuh. Lah iya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disia-sia. Ah. Ora presiden 6 bagiane dodok. Ya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Bang. Sini. Iki berarti wis enak. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. Wah, Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Bang. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu ya. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Les. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur bocah iki. Aku bondo elek maling. Coba lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Pekaka. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Ora. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. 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 Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata jenengan pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pak Injil. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? Tak Iya. nyun ada. Ayo, Oh, jebuk iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dodok. Dalam Sama di sini ya Mas Dodok ya. enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jumbo Biar aku nada di. kok tetep Lah bisik-bisik. yo Mang. Kok keblabasan rono kene. Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Oh, nah, kene. F. F. Ayo, digendreng.
Mas Tris. Oh, Gandeng tanganku Mas Komet. baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh, budek gitu. Piye? Baleni mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Penting Mbok gerakan ki yang Mbak Ranjel. kowe iso ora gerakan romantis? Nek gandeng keduren, Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawa aku ki. Berarti apa? Sampean Tak iso. paham. Berarti sampean iso. Lho. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Oh, Sabar. Gak apa-apa, gak apa-apa. Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Iya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa, dhek kan dihitung kok bayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak aku tak bagian. Janji. Oh, iya. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke do. Sabuk ki lho, empek Duwe timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki Iki, angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Pas. Iya Mas. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas, Mas. Sing Ya, cek contoh. Contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang lintuk ing tuk. Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajal. Nah, ki, dut iki iso ki. Nyanyi lah. Ayo sini. Janji. Ayo. Janji tresno Tek, tek, disekseni Wek, dudu. Wek, lintang lintang ing tanging wengi. Lho lho. Ati. Aku kok gak tuk. Hati-hati. Mang kono tuk kene. Eh? Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kok tidak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Tawarai. Niki ora ngurtuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Ayo, ayo. Langsung. Janji tresno disekseni lintang Pokoknya tuk. lintang ing Sing wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam puwen lha kok malah aku kedung tuk ya. Iya itu. Ora ndang tok. Udah, balik nih. Dijal. Janji tresno disekseni Lagi lho. lintang lintang Ora tunggu. ing wayah wengi. Aku tak menenge ngene. Terus. Nah. Ayo Terus, terus. Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Kowe malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Ya, Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kata Sosiati. Nggih. Oke. Siap.